Kanca-kanca semangga. Kuku sing tupo kumelun aning geng tiasa ngapake kawengku sagung jajan nanging sangat tangi kipi sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati siji-siji saka Mas Surya Ningko Satrio Satrio Lestari Budaya Pan. Ayo legong agung. Yuk juas. Duh. Oh. Lah. Ye. Hehe. Yuk. Ayo, kanca-kanca kiri budaya ya, selamat siang. Ayo, man kaya ngopo lah kapri gelaku man. Coba wes madak nongir bagus, bagus ya.
songen saya kepingin wae nikmat besok pati sega pati gawang-gawang lindreng tari tempe sabar sambil meladikan rasi deli tumpah kulup kodong kates lembaran dipangan esok ngantuk memakan sinar ngantuk dipangan demi nyeri soko patik murah marinya. Ayo lo monggo Mbak Mandor winara sing ha he ha he. Kerocongan saya kepingin baik nikmati sego pati sego pati gawang-gawang lindreng tari tempe sawur sambil landingan terasi deli tumpang kulup kodok kates lembaran dipangan esok matuk memangan si nabi ngantuk dipangan bengi nyeni rokok batik murah marinya. Thank you.
tak kateni bangun jiwa tak berbahaya
isih lega durung nate kaya ibabranya kasane kaya ngene rasa tresno Kanceran Winara ya, GB Audio Sound System, baik. Oke, motor Bangno, Gunung Bulu, Bang Mandor, Cicik, Cilet ya, kalian kocok-kocok. Grup yang hadir, yeay. Saumpama, biar ngerti, repekar, kondok. Iki wis mesti marga wis
miniatur dumateng Mbah Mandor. Asik. Ayo lo, ayo lo. Mbah Mandor kalian Mas Amir, Amir. Asik. Mas Ali. Bye.
sang singgalodro rodhat niri sang raseksa anabah pontap pontap sarawi lumempah anyekat-nyekat sepanengah pegatan samulat lirku jiwa sang lumangsa bangsa rebah Solaya, thank you.